deklamasi, drama. Kaya cah SD, Mbak Mimin, leku gelungan kok kon tekane deklamasi. Podang kuning. Iyalah, gelungan ning kebayang kok kon deklamasi. Gelungan kok kon deklamasi. Boten jenengan ngarteke. Bapaknya nganggup bos Indonesia. Lah, mbak yang ngerti kan kita intelek kok deklamasi. Ini maksudnya ini nganunya deklamasi. Nek ngendikan aku mah penggalesek mas. Kira-kira aku ngeremeh ke partner kerjaan ini kan boten. Syukur. Apa itu aku malah ini? Sengeni banci tau. Nge. Ngendikan patut deklamasi. Kita memberi kesempatan yang kali ngebleknya aku lah. Boten gitu. Majui bareng, sukses bareng. Kalau ini sayang kalian jenengan sayang. Nge. Ayo. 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 Aja mung wacana ngono kuwi. Wacana wong itu koyo mung dijanjeni. Mangke dibanding kita tubruk. Tubruk tok ya nganggo wil-wil barang. Apa lo? Lah nek ditubruk ta ya puas kentem. Blandang tok. Aku ra dong iki. Wil-wil iki apa? Aku jane blas ramudeng lho ngomong ngono iki blas ramudeng. Gepok senggol karo wong lanang ora. Ih. Lah mung gepok senggol nek hoo sisan marap. Mung di gepok senggol puas gebrobios. Jane kula aja pengen takon nih. Ning nek geblandang ki ora apa-apa ming ra ngerti tenan kula. Jane kono unen-unen kena gigi wang kembali nek napa to jane. Kula nek jelaske angel pilih praktek ya aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kepanggih malih kalih Petro saking Sleman. Petro jedul langsung wae. Nganggo tembangan mengko terus nguntang Kang Gareng karo Dik Bagong bene omong-omong iso gayeng nek gayeng ning ketoke yo ya mbuh iki jajal sinambi karo tetembangan gojek karo kanca-kanca sepira gul gedhure nek sakmono lesung jumenglung sro imbal-imbalan yo lesung jumenglung maneng kemangku tumandeng apa isa jenenge disentok tok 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 bagus. Bagus.
Yang serapak. Apa iki ya? Kakang Mbak Yu jolali walengku. Yen kowe lumbatu, ora perlu kesusu. Nanti supaya selamat tekan kene resepi kaya mi. Sopir iki ngelingke para sopir-sopir kuwi supaya ora ada ugal-ugalan ning dalan. Mergo apa wae iki nek ning dalan iki nek nyumba karo nyambi kuwi ora prayoga. Nek nyupir ya nyupir. Mula iki ana tembange Mas Sopir. Monggo Bu. Mantar balik jengkir ake korban keterawasan mulai masake senyap dan anak ini sopir tersembrang. Loh, pi. Ngono kuwi nek nganti le nyopir ki disumbah sambi nek nganti do balik jungkir nak ora prayoga, ya toh? Terus ditekke ditibake srepek. Aja padha lenang eling tata nyawa prayoga manutuh lalu lintas peturane kunci ning luar kembali mulih samaraja. Ini Gang. Buta-buta galak solai loncak loncak seri cikra cikra nanda kuconuli tanja paling ngadek mandek rupamu teng celone iki buron apa tan senggo buron kang aneh lawang kowe wewe sing marah-marahi. Aku wedi ayo kanca padha bali dalu bali dalu bali enak banget iki yo plero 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 enak banget iki bangker ya benar plero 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 apa sing beng meng sak ngono kowe kok kuwi mau apa sing bengkerok? Bengkerok ya ora apa-apa. Bengkerok ya ben. Oh, halo. Yo. Bu Wahyu.
ditibake serpek. Mong mong kulite. Ya bagus. Gayeng-gayeng truk. Yo ora gayeng. Biasa kok, Rek. Iki mau aku metu jedul langsung nembang. Gubuk asmara. Ngawur kowe. Kowe jedul iki mau nembang lesung jumenglung. Wah, iya ning lesung jumenglung kok. Petruk iki rasah lucu. Terus aku metu jedul muni mas supir terus iki sik monyong iki metu judul buta-buta galak. Waduh ngopo reng iki lho, wah tingker tap kertep ya truk iki panggung-panggung iki kok ana wah leb-leb. Nganggo ungu iki wah. Sapa iki, Truk? Ya wis, mengko. Engko diaturke saiki sing penting wigatine sithik. Oh ya ah. Wigatine bengi iki pentas wayangan Caganaga iki nganu, Truk. Iki disponsori saka Bapak Tugiman Eko Wijono. Oh, Bapak Tugiman Eko Wijono kuwi ingkang kagungan pertasop SPBU 4P54203 Kaliwungu Bruno Purworejo. Wow, tepuk tangan jauh wakil. Iki sing kepareng nyponsori wayangan bengi iki, Truk. Wah iya. Lah iki kuwi jane sapa to kuwi? Sing kepareng nyponsori iki sapa to? Miturut kabar iki kuwi panjenengane Kang Mase utawa Bapak Mas Hadi Pranowo. Kuwi sapa? Hadi iki sapa Hadi iki? Hadi iki dalang. Ki Hadi, Hadi Pranowo iki dalang. Kuwi kepareng sing nyekel utawa sing nyekel streaming Dalang Seno kuwi panjenengane Mas Hadi kuwi. Wah, tadi Mas Hadi kuwi sing nyekel Dalang Seno. Lan karo bengi iki di siarke utawa di streaming ana telung channel, Reng. Apa bae? Ya kuwi ya siji mo channel Dalang Seno. Terus channel Tatin Citot. Sing siji Katak Kerak. Wow. Telu berarti. Ketoke telu ketoke. Ya. Ya. Dibagekke truke kok. Iki perbuatane sapa ya truke kok ngene iki, Truk? Iki aku ora ngerti lho iki, Truk, kok dadi ana kaya ngene iki. Iki ketoke iki perbuatane Hadi Pranowo iki ketoke. Iki ming idene Hadi Pranowo. Dadi ana kake kene. Kowe lah ya dibagekke. Iki kepareng langsung bae ya, Truk. Wektune ndak.
Gue nek arep silak lucu barang, atau? Nek lucu. Coba tak tembangane tak kei spot ben penjenengane Mbak Mimin kalian Mbak Apri kepareng jumeneng terus ben salam-salam karo para pamirsa. Sepiro gul? Coba dene longso jamane jaman rekoso urip pancen ayo bro tapi butuh tenang nyambut gawe karo seneng ulat ojo peten yang nyanyi kemun ya sing temen. Wah yos, wah sugeng dalu Mbak Mimin kalian Mbak Apri milu jendalu yeah, Mas Gareng yeah. Bingah tanpa upami, kaya kesiram banyu sewindu rasane ngatiku, kepanggil kali dalang bagus. Walah. Pinter, geleman. Geleman. Gelem serawung karo seniman senior lan seniman-seniman muda men ono regenerasi. Tak kira le diarani geleman ki sing kepiye ngono lho. Ya dhisik tau jaman ngejob aku pertama ning Sinduku Sma Edupat kan ngejake aku pertama. Kowe iki apa rung kanggo jaman semono. Kowe aku manajer-manajer dicek kanggo Mindola. Jaman oh jaman kowe diubengke ning nggon Jinontrol terus toying kae to. Jaman semono Mbak Mimin ki sih cantik. Lan saat ini kenapa mboten cantik? Saat ini pun udah ngeluntung. Oh, jadi nyeringan Rian gak bisa ajeng kilap ngoten. Kulah Rian gak? Ramung kilap, wes dikersake kilap. Nek kilapin agak mau meraba-raba, ini wes dikersake. Ya wes gaduh, ngono lho wong, ya wes podo gede tuh wong, ngono lho. Yar ngopo mesti ya biliat mesti. Biar neng dia gong, neng tugu. Gak kecekel piro elek, karo kue piro disik. Sabanganku wong kira yo ngengreng. Oh, oh. Aku nek sing wong cerewet kan ora seneng. Heeh, oh, piro. Wong kalem ngengreng, ah iki iso njogok rahasia oh, ya. Yo men karirku tetep terjaga. Kecekel piro? Kecekele piro? 80 ta eh. Cuma ngono. Lah kok akeh kowe lah, kowe gur 50. Cak son. 80 wis karuson. Nggih, sugeng dalu Mbak Mimin, Mbak Apri. Sugeng dalu, Mas Bagong. Nggih. Terus pundi kabaripun? Wah, kula kemalah kaget iki panjenengan kok rawuh mriki. Jenengan saking sinten? Nggih, menika kagem surprise panjenengan. Panjenengan kan ulang tahun. Loh. Ya, berarti kudu selamat disayang ya, sele. Ya. Kan ulang tahun. Pri aku nek kon ngono-ngono kosek-kosek. Lho, wedi lho. Kula wis dredeg lho niki, wis ra ono ini. Tak rasa-rasake wis ra ono ini. Oh, jatah ya ora. Jatah gur ngono kuwi. Dredegi mergo ngerti wong akeh. Wis ilang. Coba nomong sak paket jagung rak ya wis. Indah-indah ya. Mboten. Ora teges nek saben dalang tak ruket saben dalang ki tak gelemi ngono ora. Aja-aja nganti jenenge ndak image kita yang sudah nyun sewu selalu identik dengan alus. Ojo geleman, orang tidur murah ini tidak hancur oleh diri kita sendiri. Nek dipaksa? Eh? Nek dipaksa? Orang sah dipaksa yang maha panu, tidak tanung dipaksa. Oh lah jatai. Ini dalang-dalang lawuh kape, Ces. Siapa itu, Lek? Juragani tape. Oh, gimana? Ini kape dumadi saking poro sebagian ke dalang-dalang. Ini Caganaga Mbak Mimin Apri. Ini mboten kok pripun-pripun, ini bienten. Sing ngasto bunang niko nggih pargelaran Mas Solikin niki ya guru niki sing ya mudin nek nek ben aku nek mudin pakis alumni ra ono apa-apane Mas ya itu berkat tok nek ngono aku lho nek nek mudin tenanan aku nek wedi aku nyerak ndak diasengke ditahlilke sing ten buri kula niku Mas Jancuk niki nggih. Sama Jancuk. Nu nggih Janu. Piye kok Jancuk iki ora trima kula. Deladuk. Nggih. Niki pirsa mboten? Niki sing mimpin wingking jenengan niku. Oh, ketuane niki. Jenengan kudu nyembah
Ya ora Mas Janu ki wonge sakso kok. Ya berbudi bae. Sok ana sok ora. Sok glogok. Nggih matur sembah nuwun saged teng kunjung kanca-kanca Caganaga. Nah lho menika persembahan saking sinten? Persembahan saking Bapak. Waduh. Bapak Tugiman Eko Wijono. Bapak Tugiman Eko Wijono. Eko Wijono. Ingkang kagungan kalih ibu won iki ibu Ana Probowati request tembang ali-ali wong ngeten. Kami bersama adik-adik menjadi suatu ikatan dalam mengembangkan usaha keluarga. Wo niki. Terus pesane Pak Tugiman wau? Nggih. Untuk anak-anak Caganaga semangat terus dalam mengembangkan kreasi dan nguri-uri budaya Jawa. Aku sesuk calone ya arti wengku karo yogane Caganaga lho. Sopo to pri sing ati-ati lho aja salah pilih aja mung waton bagus. Nek waton bagus ku ndak kesluruh kaya aku. Sing iso nguripi kowe besuke seniman ki rak rang mesti to. Sing jedor. Oh. Ditokke fotone ye. Wis andang duwe incengan meneh nek kene. Ditokke fotone ye. Fotone, ndek fotone berdua bareng. Ya duwe lah. Mula aja sembarangan put Mas esukna aja sembarangan put karo begenggek diklasikan karo mulu. Mbok ya rada sopan kok begenggek. Ya wis ora begenggek tok lho. Gak. Lah kowe mah ngerti lah agak munggah. Wah ungu-ungu kertap-kertap. Ngono ki pating kertip kok kertap-kertap. Ungu ki tidak identik dengan warna janda ki ya ora. Kita akan apa ya jeruk mematahkan identik dengan terong. Waduh, aku kok kaya kenal ya. Oh Allah. Kok kaya Kakang Adi ya karo. Terong bosok. Nggih iki kalih Mas ki nggih Pak, Mimin Mbak Pi. Panyuwunan napa Pak Bu wonten panyuwunan mau? Mbak Tatin. Iki mau wonten sengeng Budiani nyuwun jenang kula. Oh nggih, sing nyekar. Wow, kan kula neng niki Mbak Riza. Wah, ya Mbak Riza, namanya Mbak Riza. Mbak Riza. Majeng, lah ya majeng. Pun rada majeng kok niku ora apa-apa. Monggo bakule kroto pasar Piyungan. Nggih, Mbak Riza. Bakul kroto kendhalipun sampeyanipun aja mboten napa-napa to. Disepoti ora? Nggih ya, Mbak Titi Manci lah. Mano cepodo nelongso jamane jaman rakoso. Uripan Aku seneng ya aku delokke. Dewe-dewe wong iki kelebihane ndi ya? Apri kelebihane kan bokong. Lah aku kelebihane nggon apa? Nyane kelebihane nggon apa? Ngono lho tadi. Wong iki dewe. Nek aku ra goyang bokong. Nah. Nek Oriza patute ra goyang bokong. Goyang apa? Goyang dribble. Yo aja horor to Pri. Baline ya penak banget iki. Coba dan. Ayo. Ayo. Apri goyangnya jan marake. Apri totalitas. Kayak uler. Kayak urung Mbak Yune loh ini. Apri goyangnya ini mau goyang bokong. Bokong. Jenengan goyang kui mau. Nah. Aku ya tak melu goyang jenengan. Goyang apa? Triple, yoan, triple. Tapi yang Mbak contoh nih. Mbak Mimin. Mbak Mimin. Bareng goyang ini mau kok bokongnya Mbak Apri kok minger ya? Kok minger. Bokong kok kebelah pinggir. Pokoknya rambut aja belah pinggir.
Wis sida bayang apa le? Ora sah wis dribel bahas ngene mak. Kuwi kan ibune wae. Kon joget Mbak Aprijian karo Mbak nek Mbak Mimin ki okeh le totalitas. Nadian wagu ning tetep nekat bae. Wis men wagu ya ben lowong. Yo. Mbak Aprijian minangkane pambunditipun Budini nggih. Budini. Tembange Jenang Gula Belok Barang dibawani. Nggih. Kajenge ketok. Terus ya wis ketok wong semono. Lah yo ketok. Maksude iki ketok piyayine iki semono gedhe nganggo rasukan biru. Duh. Tur pun ketok keprik gelane napa to? Keprik. Aku ngerti aku sing girong sing gemrembang mriki sing girong kuwi mriki. Ngerti aku. Batin sing werna-werna mriki. Aku benci dengan pikiranku. Lho rak ceguken to wisen. Mboten ceguken gelek-geken. Monggo Mbak Arija. Asmara Dono wae, Mas. Iya. Kekarane. Piye Mbak Mimin? Suarane metit gantas power. Sengau-sengau manjang. Suara hidungnya ya. Ingin-ingin piye ngene. Ingin apa, Mbak? Lek wis suara hidung piye, Lek? Piye, Mbak? Suara hidung piye? Misi Om. Kabeh bajok suaranya mesti ya, Mr. Om. Paha Om. Nah. Paha Om. Paha Om. Ya Allah, udah orang ngerti tok. Apa agak nyingkap pengen dulu tekan paha kok sudah ngekek-ngekek. Ya sudah pengen-pengen banget. Ngakak ke mergoyro mulu sikil mau kayak ngono kuih kok. Nah. Iki kembali ke, kepada histori, sejarah historis. Yeah. Iki was. Iki pengetahuan penting. Was. Ayo was. Kok was kamu? Judek ora. Nyun sewu, Mas. Was ki inti. Intine. Kok was kamling. Rundur atau mangkat kok. Rok. Wose, kenapa mau ini? Kendedes itu menurunkan ratu-ratu Jawa. Kenapa Kendedes bisa menurunkan raja-raja di Jawa? Karena, ya karena wanita bener apa ya? Waria yang menurunkan ratu. Kendedes bukan ngampleng. Kan ngermuk. Kendedes itu bisa menurunkan raja-raja Jawa karena betisnya itu bercahaya. Pentise bercahaya. Lama gak nek penyan pengen putra-putra penyan yang tembiki jadi pangwoso atau punggawa projo. Mau gak nek ngerasake mentis kulok, mau gak? Nek kuih ora mentis, kempol. Oh iseng rebabi kayak mau curi-curi pandang terus sih ya Allah. Sus, piye sus. Mula produksi jamu wae. Bareng nikah lho mbak nih gitu sehan. Iki mah kelu galian benggang. Niki bakul jamu niku lho. Lan jengko tak umbeni. Nggih, anu nggih, minum emi. Engko tak uyupe, Mas, tak uyupe, Mas. Jamu. Ayo, ayo. Ayo. Aku udah dinakalin Pak Janu.
golek bojo ki ati pawitane. Iki kan di okeh sing sik Joko to, Le. Heeh. Kowe dengaren kok ora ular-ular ngono lho. Iki okeh lho, Pak. Mbak Abri sing Joko. Sing rebab ku ya isih Joko. Rada tuwa ya ora. Ya, sing ati-ati mas saiki aja mung maton wong ayu. Lek hobine kalau lek tuwa lek kowe masuk berarti lek. Masuk berarti aku. Mula kit mau ya wis. Mun sing rebab niku masuk apa-apa masuk. Nah, ya. Masuk to, Mbak. Kit mau kok ekor matanya iki wis. Ekor matanya wis ngene-ngene iki lho, ekor lho. Lah iya nek matanya memakna tapi kan kok ndak kurangan lagi ekor itu ekor matanya iki wis ngene-ngene ya wis. Niku waton digajul ramun imbek ngono kuwi masuk. Lah kok cempe pokoke. Luput pisan. Ah mesti luput nek nah, Mbak Mimin iki. Ketoke aku paham banget iki karo sing rebab iki. Sik tak matke sik ngulatno aku le. Sus. Oh iya. Wis apa ayo. Wis. Cetok. Cetok kowe ninggal KTP kowe. Ning sik tak tekon selain derek mriki piyane sok derek pundi ketemu aku yo nggo rebab iki ketemu aku nggo rebab posisi iki digadekke ngono to ora digadekke apa dienggo miniatur nek aku santai bae yo wis lah ora neng kono neng cerak anu iki lho apa jenenge plengkung gading iki ngidul sithik plengking gadung to plengkung gading Lah kuwi nggon dinesmu iki. Lah ya kan hotel kono kuwi kabeh to. Ayo. Nah, horor iki. Kena. Tenanan ora to, Le? Ora ya. Ora Aku ki piling-piling jaman aku masih jahiliyah kae ketok ya. Heeh. Ning kan jenengku jam-jaman rung up, dadi dene ra mudeng. Ning akan iso ngrasake jiran sijine. Jaman semono. Dadi dene nek wis kenal mungkin dene ya pekewoh ya. Jaman semono kan aku rung up pas ning jaman semono ketok kaya heeh. Kene dhisik ning nggon meja jenenge Mimin Putri Mutiara Retak jenenge. Heeh, aku ning nggon meja kenah konangan. Digoleki lho kok. Susilo kowe kenah konangan wis. Tertangkap basah. Nek iso apa-apa kabeh di masa lalu nggih. Iki tenanan to. Wes ayo Mbak Risa tutuke. Zen. Kuwi nganu Mbak Mimin. Biyen ki Susilo ki nganggo rok, biyen mulo jenenge Susi. Ya Allah. Wis lali. Kula ya mung capet-capet, Mas ya. Upama udu ya aku yo ngapura. Ning kok feelingku kok 90% ya ngono lho. Akan rung aku ning nek pemes padha-padha ngerti mungkin ya pekewuh ya karo Mbak Yune mos arti dahar ya ora mungkin to. Ning dhisik lho ya aku ya. Wis urusan rumah tangga engko. Dene kene. Kok gak adine genti ya. Baru kok kirim nopo tuh mbiyen kae. Ayo Mbak Rida. Tan kena ati. Wes lereno kowe iki kok ora wis wes. Engko dibahas meneh mengko. Iya Mbak Rida. Jenengku.
terus didandutke slow. Pogul. Ingin sithik-sithik. Ya ora apa-apa, Gul, nggo kegiatan. En kados jenengan. Ya nggo klemeske otot bebayu. Ah, ngono ku mau. Mangga. Asik. Yo, terus. Matur sembah nuwun Mbak Orisa. Niki Bapak Buas Widi Prabowo request tembang Podang Kuning. Nggih. Oh, niku. Niki nek jenengan mingkau anggur niki sing dedengkote diunggahke mawon niki. Nggih. Sinten? Niki. Kula unggahke nggih. Sepira gul? Klambi klambi biru disawang kepengen melu. Ya. Klambi klambi biru sing nganggo jebule ayu. Ayu ayu dhewe mergo nganggo klambi biru. Bareng tak cedhaki jebule bocae.
lagu bareng. Biasanya orang aku support lho. Yo ben. Piye? Nyun sewu yo. Antara Mbak Mimin karo Mbak Apri. Nggih. Nek Mbak Apri iki jian. Piye? Wayu tenan. Ayu. Sandang kemayune ya ampun. Apri iki ayu jan. Nek cara dene kasarane iki medoki tenan. Heeh, nek Kak Apri. Medoki. Nek Kak Mimin menawi kula kan, Mas. Wih, menawi kula kados pundi? Nek Mbak Mimin iki jan. Anu widodari nek iku mung medoki nek kula widodari nge jawantah nek kados pundi. Widodari ya nek umpama Mbak Apri iki kaya Mimin, Mimin Mbak Apri. Mbak Apri iki kaya heeh, pinten. Dresono lo. Betari Dresono lo. Betari Dresono lo. Lek Min. Nek Lek Min. Nek Lek Min kuwi ya sak ora-orane anu Wilutomo. Anu Wilutomo iki jaran kae pun. Wilutomo iki ayu ya. Betari Wilutomo iki jarane. Lah apa pacemne kan di anu tok buat titian tok niku. Arep ngomong ditumpaki ya saru ayangan iki gitu. Eh, aku mau ditumpaki tok. Eh, iki nek niate wedok kok wulune irung do metu kabeh iki. Terus wedu wulu irung. Lah apa? Kemonggo. Kok dadi nek anu nek arep dandan wedok ya dicukur sik ngono lho. Wong iki ciri khas dhewe-dhewe. Lah ciri khas kok rambut irung. Ya sak-sake tok ngene wis ngadolke kok. Oh alah ya ampun. Mbak itu toke aku di nek ora banci tuwa resui aku di. Ya Allah lek banci tuwa ngono lek aku dadi kuwi ora trimo aku lek. Lah ya tuwa lho lek. Panjenengane kok sampun sepon apa dene? Aja tuwa. Lah apa? Uzur. Oh malah uzur. Iki mau dalange kok nganggo apa jenenge wi mau? Nganggo rerepen. Rerepen. Parian. Wi mau kok ketoke ngarep dhewe ayu ning mburine apa kok ora tok teruske? Lemu. Hah? Lemu. Maksudnya piye lemu? Lah iya kan lemu semono kuwi lho. Iki to, Mbak Mimin. Kula wae krungu. Lah sampeyan kuwi lemu napa gedhe? Sindene klambi biru kaya glugu. Oh. Oh, sing bener sing ndi? Iki aku arep nesu karo sapa nek ngene iki? Karo ayo karo Mbak Mimin kuwi kok wong aku lemu kok kuwi kok glugu iki lho. Alah mau bareng gamelan kan ratek. Ratek. Krungu ku mah kok tumbu. Semalah saya marah. Orang kan tidak anggap parian barang saya iya no. Dia jenenge kreativitas. Saya iya no, no undang. Lah, omong kok bisa dicondro kok. Lah piye? Saiki Mbak Mimin karo Mbak Abri kuwi mesti ya iso. Piye dicondro? Jenengan condro. Jajali. Saiki umpamane. Saiki rambut. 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 Sepirogol. Lorone. Rambut iki yang dipasake jenenge apa? Ayo rambut. Rambut iki yang dibasake jenenge Rekmo. Rekmo kuwi apike digawe apa? Ayo Rekmo kuwi apike nggo susuh tuma. Rambut kok nggo tutuk tuma. Susuh tuma. Susuh tuma. Sapa rambutnya sapa yang temen? Matanggung aku rambut gue susuh tuma ini. Lah apa? Coro. Orang kulina dipeak ya rambutnya. Masa kayak nek tuba rakyat tak nang shottingan, nek coro. Iki udah rambut akhirnya lah apa? Binatang kok. Berarti. Ya coro. Ya saya coba. Tangannya. Sakti bang mati loh. Rambut gue ada setting. Kak Apri ngawur loh, Kak Apri. Gila ini rambut ada sete itu bang sama apa? Batang ya. Paling mes dari apa-apa eneng. Coba saya cah telu saya tangannya dari jok yang ini. Apa? Gini? Gitu loh, yang paling halus ini siapa? Gitu bales. Kena aku lah. Aku, iki ya halus sih. Nek iki ya. Punya didek mindong lah. Tangan niki yang dibasake jenenge apa? Ayo, dibales. Asto kuwi apike digawe apa? Ayo. Asto kuwi apike digawe duleng. Digawe apa? Gawe apa kuwi monggo nyekel apa? Gak aku lho, nggo nyekel apa gak aku nek saru? Kok nggo nyekel dodo piye Mbak Pabrik iki? Lah aku dodo kulo dhewe. Oh, alah kok. Piye ta iki? Ya ora jawabane dudu nyekel kuwi nggo nyekel warna-warna ngono ya iso. Warna-warna ki apa kok dodo? Karepe arep nyekel dadane sapa?
Ya nek oleh kono. Wis kula ae nggo tambah celeknya. Kok aja dodo. Ha iki dodone ya isine apa nek sing iki? Sawat semaput. Sawat semaput. Botol. Botol. Irung irung kuwi yen dibasake jenenge apa? Ayo. Yang dibasake jenenge Grono. Grono, Grono kuwi apike digawe apa? Grono, Grono kuwi apike yen kanggo gondo. Bener berarti gondo, nganggo ngambru. Ngabuntut. Yo. Sembarang gondone ku ramane kok parfum ya parfum mak kita tidak bisa menolak aku sajake dalange kulino ngambuntut. Aku gak mikir ya aku. Mau mikir apa wis rasa. Gon aku wae nek gon aku wangi anyar terus tak ngetelung dino kok. Masa yo teruske karep mundutan ku blandang kok. Ayo lah yo ketoko dadak aku parian bareng tumben iki. Lah tebahanang lek kimin karo ya ming ide kok ki mau kimin mbok menawa ya lumayan kok pancen nggih kedah dituntut kreativitas kene to Mbak Tati men ora munutun ora menjemukan dituntut budayane tetep lestari ning kreativitasnya ya tetep tetep maju tetep dikedepankan nggih niki betek enten jenengan iki kok biasane ya ora tau ngene iki dadi terpacu terpacu ya rada amem ngono biasane ramah biasane amem walah iki wis sing iki liyane Dora gelem guyu kok dengar iki dewe apa iki tetep nganu Mas Hadi dungake. Wah, iya ya. Iki selaku sing sponsori bengi iki sing anu wis Mas Hadi sing gawe giduh. Heeh, iki. Sampeyan apa? Cepodo nelongso jamane jaman rekoso. Yo. Urip pancen angel. Soe ragelem ragelem isin tidak mau yoh beliau itu lebih senang tak incem di balik layar padahal wonge mumpuni sing penting nyukupi wae rapopo lah monggo Mas Hadi kene ro Mbak Apri sayangi ra umum lho apa ya ya jelas dong kok rumangsaku sing rusak pasaran gar kowe kabeh tapi kok karo Mbak Apri dalang karo Mbak Apri sing jedor karo Mbak Apri Mas Hadi nek sing kae sing jedor aku tahu ngerti fotone lho. Jan makna lho lanang karo wedok iso berduaan. Prek, jebule prek kowe meneng-meneng ya ngono to prek. Dino muni ora-ora. Es kejadian apa mung foto bersama nek ger foto bersama saat iki oke iso diedit. Nek aku ora wis kejadian karo sing dalan. Nek ora kejadian yo aja tak critake. Nek ke foto iso le foto ning Sentolo karo ning Klaten diedit dadi siji iso. Nek ge foto ku belum bisa dipertanggungjawabkan. Aku wis kejadian. Lho, lukane wis seh ning kene. Lah kok ning kono. Lukane kok nang kono lho. Lah saking lincahe wonge kok. Lah kowe iki ngapa operasi usus buntu apa ngopo? Kok ning kene. Kok neng kene aku. Berarti nek foto iso diedit to ya. Iya. Aku nek kon ngomong sing kira-kira huwak ngono megah kok aku sing. Lah, nek jenengan apa buktine? Aku sing fakta kok, de facto. De facto. Buktine apa iki mau? Iki mau luka rasa dihapusi kok. Nek lambe iso lames, ilat iso mogel. Iki bukti otentik lah ya. Lah apa kuwi? Lambe iso mogel. Ilat iso. Lah, putarane. Ler ler ler. Ketoke ho oi. Lah piye? Lah dalang kepareng dibawani Mbak Apri kalih Mbak Mimin. Wis udar kok niku mengki. Kok kuwi tok wis dar banget kuwi. Kan nanggon panpete ana apa apa jenenge? Penggayeng. Penggayeng. Dadi niku kan urung dijokke iki. Jokko, mengko. Oh iya iya iya. Mesti kok lek gayeng lek jentol. Karo lek min. Ayo Pak Egul tindingane.
podang kuning. Podang kuning di bawah ini. Ya ampun keringatan deh. Kowe keringet keringet sinden kok mau keringet mana ngono iki. Kayak semangat aku. Mbak Mimin. Mbak Mimin, jangan ngoten niku sing klecam-klecammu sing girong niku lho. Niku dereng duwe bojo lho niku. Niki lho, niki sing ngikete coklat niki lho. Niku ketoke nek di nek dicedhaki ketoke rada piye ngono. Swantene kong. Ampun. Kong Kang. Oh, kita manis piyane manis. Cilik manis. Lah saya lek madang madang geden ayo. Kok madang geden? Apa maksud kok ngono ki? Apa ngono ki mesti saben ana piye kakung tuh didahar ngono ki. Ora madang geden. Ora diaturi ten griyane. Ora ya ngono. Nggih niki nggih kulon progo. Ya trauma. Oh, kulon progo. Rasa kukur-kukur mas, salah tingkah ya? Dia ini grogi kukur, jadi awaknya gatel kabeh. Ini coba saestu. Saestu? Oh, cincin. Orang? Tenang ini orang? Rampung. Rapopo mas Gun gue ajar sih, rapopo Roman. Tinggu terapi. Timbangannya ajar, karena orang liya kok dikeprui. Karena kejadian, nek ngantara dihira. Keprui anu iso diserek tonggo. Nek kelangan sih. Anak aku mau dijajah, dijanjah lu. Nek karena aku kan rapopo. Lah sepenting podo karpet arah masalah. Alah terus utuh. Action. Men dandani wong gagah. Aku telok mulai bocah-bocah aja. Ya Allah, bocah tulus ben. Kuwi bocah nakal nek kuwi sing ngendange. Nek ra dinakali neh ra ono nilem. Nek manak nakal ya. Nakal to. Srate nakal to. Nek kewalan mbok tak anune wae. Ya nek gelem ra apa gelem ra Pak? Ya gedhokoh nunggu. Ya mulai sapa sik le aku. Wis sik, wis sik. Ya kan jenengan kali. Rapri ya. Oh karena apre itu loh ya. Mak mbok rasa ndelik-ndelik ngono ta prek. Natian wucu temo bareng Bapak Tugiman Eko Wijono mau request Wahyu Pikat Manuk Doromuluk. Lho lho tulis ngene iki. Wahyu Pikat Manuk Doromuluk. Paling niku ladrang Wahyu terus Mikat Manuk kali Doromuluk nah. Yo iso ngono uga. Ning ra nopo meneh kok iki wis ngono kuwi. Iki mau apa? Bawane iki mau? Menika pedang kuning. Nggih. Mbak Mimin deklamasi bahasa Indonesia. Nyun sewun aku apa ora iso bawa ngono kon deklamasi maksane aku ora iso. Sampeyan kok kon deklamasi. Drama. Kaya cah SD, Mbak Mimin lek gelungan kok kon tekane deklamasi. Podang kuning. Iyalah, gelungane ning kebayan kok kon deklamasi. Gelungan kok kon deklamasi. Boten jenengan ngarteke. Bapaknya nganggo basa Indonesia. Lah, mbok yo ngoten men ketok intelek kok. Nek kali deklamasi. Ya maksud e iki nganune deklamasi. Nek ngendika niku mah penggalih sik Mas, kira-kira kuwi ngremehke partner kerja jenengan mboten. Syukur. Apik lho niku malah niku. Sengeni banci to. Ngendika kok katon deklamasi. Ketok memberi kesempatan yang kali ngebleke kula ngoten iku. Mboten nggih. Majui bareng sukses bareng. Kula iki sayang kali jenengan sayang. Lah, ayo. Ora dikapa-apa. Kesayo nek ngono golek nggon. Aja mung wacana ngono kuwi. Wacana wong itu kok mung dijanjeni. Mangke dibanding kita tak tubruk. Tubruk tok ya nganggo wil-wil barang. Apa lo? Lah nek ditubruk ta ya puas kentep. Blandang tok. Aku radong iki, wil-wil iki apa? Aku jane blas ramudeng lho ngomong ngono iki, blas ramudeng. Gepok singgol karo wong lanang ora. Ih. Lah mung gepok senggole nek hoo sisan marah apa? Mung di gepok senggole pas gebrobios. Jane kula pengen takon nih. Niki nek geblandang ya ora apa-apa ming ra ngerti tenan kula. Jane kono unen-unen kena gigi wang kembali nek napa to jane.
Kula nek jelaske angel pilih praktek ya aku. Kok jenengan iki ya takono ya. Nek dahar jadah, mongko nek umurku rak wis 40 punjul nek kena untu rak kadang kala kak untune grumpil apa pripun. Nek jenengan ra pengen kena untu mang golek banci ompong. Kok kuwi tekan kono? Tekan kono. Lah jare kena aku untuk mawak ya wis nopo salah. Apri iki horor. Mangga bajetne nak. Ya men nyuwara pri tuan rumah. Ayo apa? Membuat tali asmara. Jatuh cinta. Iya. Ayo Mbak Tatin. Mampura. Ora. Aku tekon jenenge nek kira-kira nek kira-kira ora mampu kan diwangi koncone lho nyambet bae. Ya ora underestimate karo kanca. Aku tekon nek Tatin ra iso. Lah kowe kleru. Mampura. Ora. Nah dari kan pertanyaan mampura. Mbak Mimin aku ora mampu. Panjenengan mawon ingkang bawa. Ya kudu nyoba sik urung nyoba kok kon ora mampu. Dicoba sik. Allah bisa karena kalah biasa. Kamu belum mencobanya. Oke, siap tak coba ya. Siap ya, Sai. Alus manis nang semake. Jatai lek me. Ayo. Ayo, Sai. Halus. Iki pas metit tinggi ya, nanya lah. Di Indonesia kesek gue mau apa? Halus manis nang semake. Halus. Ya manis ya manis. Manis. Menyenangkan. Menyenangkan hati. Oh, ya, ayo saiki jatahmu bawa. Angger bagian berat aku ya iki. Ya kan metit iki ngelik. Jan wong sing dien ngelik iki. Heeh, iki kelasé berat kan sing kene. Wedok ya. Wedok no lho. Aja-aja kok klaten tekan sentul kok nyoro lanang. Langkrah apa? Buang kalen ngono ae no. Dem sik ben ketok wangun. Kurang cilik no Demi ya wedok no. Demi ki wedok. Kok kaya kucing gandik mana. Aduh. Halo. Suara ulem ngene iki. Ulem. Kok ulem piye ta? Jenuh ra jeter. Ora memekakkan telinga, ono kok suara nada tinggi memekakkan telinga. Nek ulem ki halus. Ulem ki halus. Kaya banyu kemerengseng ya. Kok ora mau pungkut. Saking ulem ne. Wasa mengkat kolak. Wah, jura sama macam-macam lho. Seliramu ini alusan lho, wongnya alusan lho, nyekik ya nyekik. Neng neng bahasa kameranya ketorok banget. Soalnya seliramku pia ini alusan sih dan alusan. Oh, payura gene-gene kok bosen ini. Nanti terkontaminasi kan ngono. Kok kabeh-kabeh disenen ini piye ta? Ora kuwi kok. Lah nyek kakek kok sajak ngece banget to nek ngono. Oh, ngece ngece iki ngece. Sopo kok diamuk iki ngomong to kuwi? AGM. Oh, lah. Jenengan iki stay kalem, suarane sapek pinter, musikalitasnya tinggi kok. Dia itu kalau ada kata-kata yang tidak lazim iki mesti guyu. Lah suara kok kaya banyu umop kemereng teng mae dek guyu. Kok tidak lazim iki apa? Kendruwo ya. Eh ya ta ya. Balai ini kok ngarep dari Daryo. Oh jadi kiki meneh, diambat. Diam semuanya dia. Orang guyu gak mau tumburi. Aku untungkan dinak kono. Piye tah? Duwene. Wah aku gah. Kok tadi? Linggah. Gah. Gah linggah. Ini Pak Danu lebar lagi. Guyonmu marak kowe ngono. Lah kaget ya. Lah wong omahmu kae iki rak ngarepan kuncine rusak. Lah iya temene tidak dandani kok yo. Berarti ya terbongkar tenan kok ya nyatane ya apal kok. Lah iya kok ya apal ya bedonane barang ya. Wis pasis. Aduh. Printing aku. Aku emang korok kok. Masa kalau dibarengi ping rong jinah ta iki mangke. Mong sarpat kok suwe kok ping rong jinah macaku. Masa mengkat kolak
Bunda Elpi. Heeh, Bunda Elpi, suka sih. Tidak apa-apa senior kita. Iya. Hanggulek. Kemayu meja. Nyolong napas ning kurang ngetarani. Tips. Tips. Iya. Mula mudeng. Kowe pinter ning rung cerdas. Yo, Hanggulek isi podang jamal. Lek kuwi kanut ceng kok apa? Kok ngeden. Jeh, iki mam piye? Timur Tengah kuwi karepe Timur Tengah kan. Timur Tengah iki. Kaya penari sing penari perut kae. Kita udele ngono iki mlenteng ngono iki lho. Piye to? Terus kene iki tak tindik ngono, tak tindik kene iki. Tindik ya ora ketok, ora ketok. Jajal. Mas Heru, dentang tong dung dung tong. Iya. Yo. Iya bagus ya, iya. Melet tu, iya. Wah, yo Timur Tengah tenan. Sing beranu rombongan kono udah seneng banget ya kiki. Kaya, kaya sing ditanggap ke. Saja ya pri kita epi ini ya. Ayo terus sih sapa kiki. Ya pri nunggu sing kon pas susah wis tak anu ayai mau soalnya. Iya. Mindulah kau. Elah ya Allah mulai tekan. Mas Hati Mindola kausan. Punya Mindola toh. Ibu bengeng tiku nyanding pisah dati punyanya Mas Sus. Mas Sus itu yang? Yang ini loh, yang ding. Oh, produknya panjenengan. Iya, produknya. Kalau mau silakan ambil. Oh, boleh. Nyun sewu iki jenenge diterangkesan. Aku tamu ki dihormati, digratisi apa ya kon bayar? Nek kon bayar ya apa mesine soalnya kan ki ya produk ngono. Oh, gratis. Pak ya tegelek kowe iki karo bocah le dodolan lho kowe iki. Ya aja ya ngono lho. Ya bakulan bocah lho. Mas Adi, ya apa? Pernah-pernah ta? Cakana kaki pernah-pernah toh, ono sing dodolan. Nyambi, pokoknya enak. Nyambi. Di sini itu. Nggak apa-apa nanti tak bawa satu. Iya. Anu bayaran doa, anu aku. Gue jamu. Nggak pernah bawa gas. Nggak pernah ada gas, nggak pernah pakai gas. Wih gak jangin angin nih. Apa? Ali-ali muntik. Oh, Bang Imin. Eh, kuih gue jamu ben peret. Lanjut. Eh, Mas Dalang, iki-iki mbien ki Kak Mimin ki. Jan apa-apa dinggo lho grembyang-grembyang saiki kok habis kemana? Ora habis wis ganti berlian. Walah. Berliane kok wis copot iki lho. Lho. Ya ampun. Iki kok andang copot. Iki berlian lho tuh dadung lho. Dadung. Kok copot matane ya matane. Oh, itu mimiknya sudah datang. Makasih. Makasih ya, Eppelin. Anu tolong makasih jangan. Eppelin. So jenenge Eppelin. Oh ya, Eppelin ya. Piye kuwi jenenge piye kuwi kok Eppelin iki piye? Eppelin. Namanya oh, Eppelin kok. Namanya asistennya di Inces itu Eppelin. Oh, Eppelin. Terima kasih. Lah aku ora dikei oh wis aku. Cok. Yuk. Yuk. Iya, Kak. Aku tau. Nggih, no. Esa awan ning omah wis ora krasa. Kan nyawa
susuk ya. Tangan kok ireng banget ya. Kok orang lazimnya tangan wong wedok ya tanganku iki. Lah tangan kok. Lah emang ya jan lanang kok ya kon koyo wong wedok lho. Ceritane wedok. Oh iya. Duh. Menika sampun Pak Dalang. Nggih, matur nuwun. Saya duduk ya. Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Tatin. Saya duduk. Nggih, kalih tak ganti iki. Dipun minangkani pamundutan saking sinten nggih mau ngersakaken kalau Wahyu mau Ibu Ana Probowati request tembang Ali-ali. Wah, Ali-ali niku apike Bu Wahyu. Wah. Bu Ayu Kresnawati. Bu Ayu nganggo klambi biru. Klambi-klambi biru. Terus klambi klambi biru sing nganggo jebule ayu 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 dewe klambi biru ayu dewe klambi klambi biru kok ketomeng klumbak klambi biru tok wereng are apa le aku iki meng ngarang ya aku klambi pink ngono gede. Nganggone biru ya tak anggo klambi biru. Sugeng dalu Pak Wahyu. Anek. Klambine ungu terong piye, Ro? Klambi ungu terong yen Mimin ayu moblong-moblong. Terus? Ya isa. Terus? Ayu moblong-moblong yen ra kuat imane dikondol nguwong. Lah nek gane aku kuat imane ya tak selenggarake. Ora sate gondo tak selenggarake. Kok terongnya ra melu ya terongnya. Lah wis moblong-moblong terong. Terongnya wonge wae boy. Nggih sugeng dalu Mbak Bu Wahyu Krisnawati. Sugeng dalu ki. Nah, kok dengaren Wahyu. Biasane watu biasane. Biasane watu aku. Ning ora ning bengi iki ora aku, bengi iki aku ngaji. Pri dibedake lho. Bu Wahyu Krisnawati. Sing jeneng kaya Bu Wahyu alus ini kaya duwe aja ya aja disamaratakan ndak ndarani awake dhewe wong sing jeneng usruk kok to. Kabeh sing jeneng dimungsuh kok to ndak ndarani ngono ki. Alus ya. Galapane ya alus. Ci. Duwe aja pesinden wanita paling sabar sak ngalam donya atase ndek bojo kaya ngono ya kuat. Kok bojo kaya ngono iki maksude piye? Dalam arti piye kowe iki? Seko prejengane nek Mas Marione ra ya kaya ngono to brangasan to. Tok mes to. Nek ra atase ndek bojo tok mes nek mung blonjo telat ra nek ndek bojo tok mes beban kok to. Nek kuwi heeh nek kuwi heeh. Lah ya aku ngerti ya karakter laki-laki seperti langgananku kaya sing model ngono kuwi to. Kok banget. Sabar ya, mongko larane wong wedok iki nek dikhianati apa disakiti hatinya apa nek dibanding-bandingkan. Sepenya sakite wong wedok iki ora kok nek bojone kakek telat ora. Ora nek bojo merengut ora, ora nek bojo njuk pijet ora. Sakitnya wanita itu manakala laki-laki itu membandingkan pasangannya dengan wanita yang lain. Itu loron tekan kucir. Tenan mbok. Mbak kuwi jol 10 juta ora mari ora mari. Padha-padha wong wedok iki ngrasake, Mbak. Ngrasake. Mula mang bandingi karo sing ngene iki. Nek sing wedok ra anu lara. Ali-ali Mbak pamundutan. Nggih, kepareng nyekar ali-ali nggih Bu Wahyu. Nggih, sedika. Tak alus-alus kok iki. Langsung apa nganggih bawa, Pak? Nganggih bawa. Bawa anu kok iya. Bawa. Kok ra nggo pemanasan yo. Bawa iki wong iki dagelane garwamu iki. Aku ngerti kok aku. Le, mbok kon maju dikae brengos ning gon ngisor irung ngono. Iki dagelane garwamu iki tiboli. Kok saged tiboli? Nggih coba mengkena bawane. Oh, bawane.
Oh, apa bu? Jeneng kula. Seh oh, ini seh tiba oh. Kelali. Ah, peran tak? Ojo. Li. Li. Seneng banget kali Li ini. Ali. Li meneh ora. Teneh kuli tadi ini. Lagi nek sepele? Orang nganggoli gong. Sepele ya sepele orang kok. Sepeli. Alah. Yo. Aja dianggap. Ini sepele. Sepele. Kaisyo. Ngerti ku sepele uduh sepele aku tak ra nyambung ae pri nek guyone ngon kaya ngene iki lha iki mung perkara li kok iki lha nggih mulane nek panjenengan li dalange iki lingga nganggo li lha nggih oh. Nek guyon jenengan babakan ngoten kula tak ra nyambung wae soalnya kowe kesindir ndak ndak mirang-mirang ketek eh, dhewe ngono ora nek Mbak Mimin ki terong kok ungu terong kok rasukane nganggo ungu terong orang angguli nih Mbak Mimin ki orang angguli. Ra ono. Ngen kula senes kangge li ya. Uci-uci ya. Oh. Kulambeteno. Iki apa? Iki. Melu, melu, lu, melu, melu. Tarai nek meli. Among ati. Nah, nek iki. Tansah gun. Cenggae piye, Gong? Apik. Deli. Geli ya rek ora gelo tetep gelo nek ngene iki. Ngene iki gelo ora. Lara geli iki ya kala-kala kok. Sedih rinten. Dalu. Kenes. Cengkok ya cengkok kenes ya acara-acara bojone. Ndang. Cek kok jlomprong iki jenenge. Ketok-ketok en kewala. Nganti anti besok kapan bakal yen bali bejo kula. Yo langgamke langgam tok wae ali-ali ali-ali ngagemo ali-aliku pamri. Yeah.
pilihanku meripat biru pamrihe presulestio yang kan warni yang tak kondisi hatiku matur nuwun Bu Wahyu. Mbah nuwun. Jan alus tenan. Alus. Kalem merantasi. Mune cek diani ayo. Kok lungguh nyapa? Melaku yo. Kok lungguh apa lungguh genti ra etong. Melaku yo Dimak, Dimi. Mimin Mbak Apri. Semakin ugi kula matur nuwun sampun didhawuhi nyengkuyung kanca-kanca caganaga. Amin. Saestu bilanganipun gojekan kan panjenengan kalian kanca-kanca, kalian kanca penggerong nyuwun ngapunten nggih Mas. Nek karo sing rebab mah pancen beneran ya. Nyuwun pangapunten. Yo mesti dibalik. Jumpa kuwi jumpa. Nggih, benar katakan benar, tidak katakan tidak kan yo ngono to. Saestu mugi kersa medah tangguling samudra pangacami. Niki wis ora ana pamundutan pun telas. Nggih. Nggih kagem penutup nggih. Nggih. Ekstra panjenengan. Berdua. Apa Lek? Sing guayeng, sing berbobot. Gelo ya. Sing berbobot. Gelo nggih, Ca. Iso piye kanca-kanca gelo? Engko dadi gelo banget lho engko sae. Pelak napa slendro nderek mawon. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Mbak Mimin, Mbak Apri kersa. Panjenengan. Wah, pancen digo. Oh iya. Ning tenan Mbak Mimin, pingin niku jane asine niku pingin ngrepoti jenengan ning jujur do wedi. Lho alah. Lah ya umur niku pun wola-wali karo kalih Mbak Tatin, pokoknya jenengan ngabari sing penting dugi mriki. Ah, jenengan niku ora. Kula sale pun nate ngrepoti Mbak Tati pas kula ngulen. Dengan kula mereka disangoni lah, nek menjenengan mriki kula tak sangoni lho. Ya piye. Yang penting disangoni kasih saya. Aduh. Wis kok tak gawane susila wae. Ben. Iki delek meno. Aja lho Pri, aja padudon memergo rebutan rebab lho, Kak. Oh, ndak rusak le seduluran. Ade wis solid seprono sprene. Ya, berarti sik sak dhewe nek rene, kowe kudu nyawang susila, aku nyawang aprek. Ya wis ora apa-apa. Wis. Ngoten niku aja dinggo buruk, nggo motivasi. Oh, ana sing menyemangati, ana sing memberikan support ngoten niku ora kula seneng. Ya Allah Mas Bimo saiki kok kurumen to, Mas. Kemanten anyar kok ya. Ngopeni bojo agak rong sasi kok ketok. Grantes semen to, Mas. Manten anyar. Pak kurumen ki apa ngedur terus ya. Padahal wis tak kandhani, kowe ndek gawe kok aku ora tok kandhani to. Kula mesake Kak Mimin nek ngundangi sing kro-kro netes hae, Mas. Nek kro-kro nyumbang 30 apa 50 rasa diundangi, nak malah kerko sawakmu. Ya sembah nuwun. Ya, Nduk. Mangga rencang Cang. Yo. Gila, langsung irama seragen mawon nggih. Irama kok seragen? Nggih, maksudnya garapanipun seragen. Oke. Okay. Buka uang napa buka? Buka uang. Yuk. Edos. Edos. Gendere gul. Hey, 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 hey
tumetes nalasi bibi. Matur nuwun, kula wis bingung gak karo omong apa. Nggih.